Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa zajjarna an ma'siyatihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira amma ba'du. Sa'adatul kurma ngarsanipun para bapak kiai ingkang hadir sedayanipun kawula cadhong barokah ziyadah ilmu lan dumanipun kinangkung simbah yai saati panjenanipun simbah kiai Nur Holis Al-Haj, panjenanipun simbah kiai Makmur Ha'a Al-Haj, panjenanipun bobo kiai Khomsan, dalah sedayanipun kawula cadhong barokah ziyadah ilmu lantunganipun muga-muga dados nojimat paripe minangka ketentraman kangge desa sak sendang kulon. Arsanipun pangemban-pangembating praja satriyaning nagari bapa lurah ingkang dados pangayomaning para rakyat ingkang kawula mulyakaken panjenenganipun simbah kiai Haji Sa'lal sarjana agama. Ugi sedayanipun akwan saking desa Sendang Kulon, sohibul hajat, sohibul ingkang hamengkugati, sohibul ingkang hamengkukarso, inggih punika panjenenganipun Bapa Muhammad Yasir dalah Ibu Nuryati ingkang sampun darmaaken tiang sepuh awujud nyarimbitaken putra putri kinasihipun ingkang peparap Edi Sarwoto kadhahop kasarimbit kalian Nduk Aris Tiarini saking Sendang Dawu. Kita dongaaken panganten punika mulai ijab dugining tutupin yuswa muga-muga saged tentrem ayem jenjem sakinah mawaddah warahmah. Ngarsanipun sedayanipun para rawuh hadirin wal hadirat kadang nem-neman ugi rijalul angsor sedayanipun ingkang winantu ing sukarayu, minangka purwakaning atur sumangga kita ngaturaken pujo puji hamastuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Inggih matur ingkang sampun nibaaken rahmat welas asihipun wujudipun kita sedaya saged ijabatu dakwah kagem sedulur kita. Muga-muga linambar kados ngaten punika Allah Subhanahu wa taala maringi kalian kita sedaya dawa yuswa kita sedaya ingkang saged ngabiyantara marang Gusti Allah, dipun paringi rizki ingkang kathah barokah, dipun jenjem ayem tentremaken keluarganipun. Muga-muga ingkang nandhang sukerta kula dongaaken penyakite diangkat kalih Allah dan dipun warasaken. Ugi sing gadhahi utang muga-muga utange dolunas kabeh. Amin ya rabbal alamin. Sholawat lan salamipun Rasulullah Allah muga katetepaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga sahabat lan tabiin tabiin sedayanipun. Para hadirin ingkang kawula mulyakaken, ingkang inti kita kalian Mbah Yasir dipun rawuhaken punika panjenenganipun nyuwun tetunggu kagem putranipun ingkang ijab ingkang gebyur wonten nikah. Kula niki kalingan kalih
ngendikane Kanjeng Nabi nalika dirawuhi kalih Mbah Jibril. Malaikat Jibril teko ning Kanjeng Nabi ken ngabarke umate arupi donga. Malaikat Jibril ngendikane ngene, Muhammad manda'a bi khairin kusimalahu. Sopo wonge dungo api, sing api mau pencen dundumane yo api. Sampeyan dungakaken muga-muga barokah uripe. Yo pencen bagiane kusimalahu yo khair. Lho kok ana wong donga ngaten niku Gusti Allah aktahullah. Iya, langsung Gusti Allah maringi. Nomor loro aulaisa lahu kusimalahu. Nek ana wong sendang kok donga api, jane api mau dudu dumdumane wong kuwi. Sampeyan donga ya Allah muga-muga paringana rezeki ingkang kathah barokah iso munggah haji ning Mekah Mukarromah Madinah umpama ngaten. Jane sampeyan ning nggon tulisan ars boten. Lah nek ana wong kados ngaten donga apik ning ora dumdumane. Cara wong garpu donga kok Pak munggah haji kan tangeh nganggo lama. Tapi tetep sholat dungo terus. Lho nek ana wong kados ngaten dukhira. Diempet disimpen kalian Allah. Nak wis diempet disimpen kalian Allah, akhire ma'adzama minhu. Didalake sing luweh gede daripada sing jenengan jaluk. Apa rupane didum kenikmatane kalian Allah piyambak. Sing nomor tiga auta'awwadha sing min syarrin kutibalah. Ana wong donga donga njaluk kebaureksa sangka barang sing Allah njaluk. Lah nek ana wong ngono sing kutibalah pancen wong kuwi jane ngono mate. Untuk jane ngono ketabrak Honda, ning sampean tetep donga. Kados lafadz laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhirih, niku donga nek diwaca ba'da subuh ping 7, ba'da maghrib ping 7 niku dados lembu sekilan. Di sampean tabrakan ora bakal mati, hakun yakin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa ali tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil adzim. Niku diwaca ba'da maghrib ping 7, ba'da subuh ping 7 niku kangge lembu sekilan kepruk ngono nggih meleset. Lho wong kuwi jane abesyarin sing wis kecadet ning aras sampean canda kok gelem donga saking tolak balak ngaten niku. Gusti Allah ten mriku pripun illa a'adzahullah. Gusti Allah langsung maringi pengilangan, ngaring pengedeng-edeng. Wonten cerita kathah masalah niki. Kados donga niku termasuk Saifuddin apa pedangnya agama. Riyen niku wonten tiang niku catetane mati dipateni rampok. Akhirnya matur dilalah kafilah sewanten gen Syekh Abdul Qadir Jilani. Lebat tu sewan Syekh Abdul Qadir Jilani ngertos wong makrifah. Ilu jam ki wong ki mati. Akhirnya dipun dungake kalih Syekh Abdul Qadir Jilani temenan perjalanan niku dilalah ngantuk. Ngantuk akhirnya tilem. Lah ning tilem sakjane pestine jam 7 punjul 30 menit mati dicegat rampok dipindah kalih Allah wonten ten impen. Niku inti saking donga
sing telung perkara niku monggo kita katahono donga kalih Allah. Men kabeh nek pancen apik dundumane dhewe men dikai umpama ora entuk dunduman men dadi simpenan ning akhirat. Nek pancen elek mangke iso ditolak kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Loh, jur bareng aten mak Kanjeng Nabi tangklet. Lah, iso donga tekan Allah dikabulke. Allah nrimo kados pundi Jibril nek cara canom sakniki wifi-ne nganggo wasilatan bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kados tembangan niki. Napa tembangane? Ya Habibal Qalbi. Ya Habibal Qalbi, ya Khairal Baraya, ya Lijidabil Haqi Rasulal Hidaya. Ya Habibal Qalbi, ya Khairal Baraya, ya Lijidabil Haqi Rasulal Hidaya. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, ya man bilada kal bidaya lil hidaya kal bidaya, ya man bilada kal bidaya lil hidaya kal Lil-Hidaya, Lil-Hidaya, Lil-Hidaya. Ya Habibal Qalbi, ya Khairal Baraya, ya Lijidabil Haqi Rasulal Hidaya. Riyen wifi sing iso nyambungke wasilatan bijahi Sayyidina Muhammad. Sakbadane ngaten para sahabat. Sahabat entek tabi'in. Wasilah ten Kanjeng Nabi wis ra tekan meneh. Sebab wis jarake wis kathah. Jarake kathah Gusti Allah nurunaken putu-putu sangka Rasulullah sing paling terakhir nggih punika Syekh Abdul Qadir Jilani. Niki wifi sing kedua. Dadi sampean Pak wasilatan donga napa mawon mboten saged ten Gusti Allah tanpa lantaran Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis ninggal sedo. Jenengan sakniki wasilatan bijai Sayyidina Muhammad mboten tekan. Jur disambung kali Syekh Abdul Qadir Jilani. Ra percaya, nek ra percaya berarti sampean durung tahu hakikat ilmu. Sampean durung tahu diweruhi alam malakut. Onone akal tok ra percaya. Nek sampean tahu weruhi alam malakut, mesti percaya sambungan wasilah tentang Syekh Abdul Qadir Jilani. Loh, Syekh Abdul Qadir Jilani wis biyen wis entek nganti sakniki wis 880. Lah sambungane sapa? Guru-gurune dhewe mok sambung. Wong tuane dhewe mok sambung niki wifi-wifi terus. Dadi doa sing wau telung perkara niku terkabul kudu nganggo wasilatan. Paham nggih?
paham niki? Alhamdulillah niki mboten angsal guyon kali Kang Yasir kon ngaji sing temenan. Malah nyuwune saire Gus Dur. Saire Gus Dur niku kan babarke. Dilalah Senin kula dipanggil kali Yai ten Banyuwangi. Wingi Bali niki wau magrib. Dan mereka disowanke ditemokke kali para putu-putune pendiri NU Mbah. Dadi Gus Solahuddin Wahid ten mriko Gus Aam saking putu Mbah Wahab ten mriko. Sowanke mriku jur putu saking Mbah Samsul Arifin ten mriku. Iki saking Sidogiri Mbah Nawawi mriku. Intine halakoh, halakoh kitoh NU 1961. Jane kula gumun, lho yai kok iso nunjuk kula wong kacangan sing tukang garpu. Iki lho, aku ra cocok jane. Kula gumun lho. Padahal yai ngertos piyambak nek kula ditangleti selama 10 tahun kula kan mboten angsal ngaos. Ora kena ngaji karo cacili, ora kena kon pidhato ora oleh kabeh. Lho kok ditemokke kula yo mosok. Intine khitoh NU aja dirusak. Jadi pelanggaran-pelanggaran akhire swara kula entek, keranten kula munyer kali yai. Ten Jember, ten Lamongan, ten Sidogiri, Pasuruan. Njur yai nerasaken ten Malang kula wangsul iki. Akhire ten Jombang juru kula medal kidul dugi niki entek suwon. Masalahnya ngaji ten mriku niku mboten wonten wedang jeruk entek karo kula. Nek ten mriki biasane wonten. Ora entek swara kula jajal wau. Pamit, lha kek ora kuat bloko. Asli mboten kiat nyun sewu. Ketepakan. Mboten. Inti saking sakmenika Kanjeng Nabi maringi doa iya sing wasilatan bijai Nabi Muhammad bi karomatil Syekh Abdul Qadir bi maunatil para ustad, para kiai, para masyayikh niku men wong Jawa khususe wong Sendang Kulon men gampang oleh mlebu ning su warga entuk syafaate Kanjeng Nabi. Lah wong sing selamat iki kados pundi kan ngendikaning Gusti Allah ning Ali Imran 125 faman zuhziha anin nar wa udkhilal janna faqad faza. Endi ana wong Sendang kok mok slametke kalih Gusti Allah niku wong sing bejo. Dilebokke kalih swarganing Allah niku wong sing bejo. Ning kalih Ibnu Abbas mok tafsiri an mujawazatan mriki maknane kudu loro syarate. Siji bi tauhid. Syaratnya artinya jenengan kudu ono tauhite, ono lafad Allah, ono lafad la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Senajan towes kendapen maksiat dosa nopo kok ji ono la ilaha illallah niku tetep lebusu wargo. Nek dipecah belah blus kok ora ono la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku boten saged lebesu warga dongakno kados pundi ditalken ditahlil dimanakipi mboten saged nyambung. Mulakno jenengan senajan tok akeh maksiat to pertahanke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing nomor kalih inggih punika bil amali soleh kudu apik karo menungso sama karo makhluk ke Gusti Allah kudu apik. Lah timbangan apik niku napa? Ora nglarake, ora nyakiti, gawe gampang kali sesomo. Iki lho sing diarani tiketing suwarga. Suwarga tansah mengolawangi dicawe sake kanggo sapa wae sing kuat imane
lan becik amale rikala urip ana dunyane. Ya Imam Arus liya sanadi anta babullah di mutamadi fa bidunya ya wa akhirati warga regane murah nanging anehe akeh sing wegah tiket suwarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah tumindak becik angel lan kone akeh godane lan rintangane sing kuat imane uripe. Ya Imam Arus liya sanadi anta babullah di mutamadi fa bidunya ya pirang tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang aja turuti godane setan sing ngajak marang kasengsara. Ya Imam Arus liya sanadi anta babullah di mutamadi fa bidunya ya wa akhirati ya Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Cerita wau niku jur kula goleki Kang Yasir. Ten Mbah Gusdur pun boten wonten. Akhire dilalah ketemu kali Gusola. Sing nyipta siiran Gusdur sinten, Mbah? Napa Mbah Gusdur napa sinten? Jebule sing nyipta niku Mbah Yai saking Sidoarjo. Namine Gus Nizam. Jam jenenge Gus Nizam Wafa. Jur terobsesi ning Gus Dur keranten di kathah dingendikaken Gus Dur dongeng aos. Akhire siir tanpa waton menika nemplek ten Gus Dur. Waune geger niku taun 2004 niku. Kados putri-putri ini, kados Mbak Yeni, Mbak Ida niku, oh udah bapak, bapak niku saklawase mboten nate nyipta niki. Jebule saestu sing nyipta siir tanpa waton niku Mbah Gus Nizam Wafa saking Sidoarjo. Sing unine nalika riyin niku pendak ngaos selapanan pisan gawe bed kali engko gawe meneh loro engko gawe meneh papat sampai sing paling terakhir pun dados 13 bed mulane jenenge siir tanpa waton jane yo nggo watonan wong niku ngaji hikam saking Mbah Ibnu Atha tapi wong api enak jenenge siir tanpa waton. Monggo ampun diterbangi boten angsal kula sanjang
Boten angsal tersangi. Saking papat langsungan jaman ora kewengen. Gampang kapucuk nafsu angkara ing pepaese kepiare donya irilan meri sukihe tonggo mula antine penteng lan nesto ngawinti ingsun nglarasi iran kelawan muji maring pangeran kang paring rahmat lan rino wengine tanpa pitungan rino wengine tanpa pitungan duh kula kanca priyo kan sengsara tembe burine bekan sengsara akeh kang apal Quran hadis kotor hati akale yen isi kotor hati akale gampang kebujuk nafsu angkor paese kebiare donya irilan meri sugi tonggo mula atine peteng lan nespo fima atakallah darul akhirah wala tansa nasibaka minat dunia mok goleko perkara-perkara sing wis Allah ndadekke ning sampean
darul akhirah niku wis kacipta kalih Gusti Allah, swarga neraka wis dicipta sedaya. Sampeyan golek ana omahe Pak milih ndi? Po Pak milih gedung swarga, Pak milih gedung neraka. Lah, nganggo apa? Walatan sana sibaga minat dunia. Nganggo fasilitas sing ana ning donya. Aja mok lalekno bagian sing ning donya. Apa mawon? Nek pancen sampean mlarat, mlarate kuwi gawe akhirat. Rupane apa? Syukur nerima penak. Dumyang wong wis meneng mawon. Dielek-elek wis cilik keriting ireng ngentutan mangan akeh ora. Latan sana si baga minat dunia, fasilitas ning dunia aja mok lalek no kangi darol akhir. Nek pencen sampean sugih, sugihe gawe mlaku ning darol akhir. Nek sampean duwe jabatan, jabatan gawe darol akhir. Nek sampean pedagang, pedagange kuwi lho kanggo darol akhir. Sampai nandur brambang, nandur pari, nandur nopo mawon niku kanggo darul akhirah, aja kesenengan ning donya tok rugi sampean. Yo aku bareng yo rugi padha kok yo sampean tok. Kita sedaya niku saking lafat bed papat niku. Iki nek goleki kula ten Sidoarjo lho. Mantos dugi Banyuwangi ketemu Gusola sedayanipun. Ayo jam nomor 5 tekane bolu sel. Ayo sedulur jonglale angke wajib binganji sapranan tani gongan sesangu mulya matine beku sesangu mulya matine kang aran soleh bagus atine kekot menjing rasane uga hakekot menjing rasane Al-Qur'an kotim wahyu minul ya diwanca iku wajangan guru waskito tentan cepake ing jero toto tentan cepake jerol dada kumantil ati lan pikiran rasul ing badan kabeh jeroan mujizat roh
minangka dalan menjinge iman, minangka dalan menjinge iman kelawan Allah Kang Maha Suci kuturan kulan rinolan wangi titiran ganti diri yang wangi dikirlan solo jangan tilali dikirlan solo jangan tilali uripe ayam rumangsa aman dunung rangsa doyen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeti nadir saking pangeran kabeti nadir saking pangeran niki sing gawe penasaran sohibul hajat Al-Qur'an hadis wahyu mi nulya gitu tanpa tinulis kok iso diwaca Kanjeng Nabi maringi bahasa ngaten taraktu fikum amroini lan tadhillu ma tamasyaktum bihima sedulur kabeh Kanjeng Nabi wasiat dateng kita sedaya ditinggal perkara loro kali Rasulullah rupaning nopo sing perkara loro niki nek sampean gegondelan ceceklan ora bakal kepleset ora bakal kesasar ora bakal keluyuran atine apa kuwi rupane kitabullah wa sunnatu rasuli kitab Al-Qur'an kalih rasulullah sunnatu rasul perilaku rasul Al-Qur'an qadim Al-Qur'an iku qadim mulakno nalikane Abu Hanifah dikon dadi mahkamah agung pragelem kon dadi mahkamah konstitusi Al-Qadhiyat ten Mesir boten burung ana pertanyaan Al-Qur'an niku qadim po hadis qadim niku Pak maknane ora tinulis keranten Al-Qur'an kitabullah ora iso ditulis lah Al-Qur'an sing ning langgar ki wek kitabullah apa dudu Al-Qur'an kalamullah kalamullah boten saged ditulis apa meneh diucapaken wong Allah niku mempunyai zat sing mukhalafatul hawa disi lho jare Kang Yasir kok iso diwaca tanpa ditulis ki piye maksud nalika Al-Qur'an dis donke kalih malaikat Jibril tekan baina sama wal ardi tekan alam malakut karo alam ad-dunya niku rubah kalamullah nek Al-Qur'an zaman Rasulullah Kanjeng Nabi dhewe mboten saged nulis mboten saged diwaca Kanjeng Nabi ra iso maca artine priye ya prilakune wong niku Kanjeng Nabi persis plek Al-Qur'an biyen rungono hadis wong Kanjeng Nabi cek sugeng lah sak badane Kanjeng Nabi ninggal niku baru muncullah hadis
sing nemplek Al-Qur'an hadis wahyu minul ya karo Rasulullah sapa sahabat. Wakeh sahabat sing ra iso nulis ya ra iso maca. Mulane Al-Qur'an niku versine mulai renorno. Zaman riyen wong ra iso maca Qur'an ya ra iso do nulis ning apal kabeh. Prilakune ya prilaku Qur'an. Nalika mbahasake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in niku bener-bener ning Allah. Na'budu iyyaka Allah, jaluk pitulungan Allah, ora tau jaluk liyane. Brambang larang kok jaluk dukun. Boten wonten rene. Nasta'ine Allah tanpa ada lantaran siapapun. Biyen mulakno Al-Qur'an Al-Qadim sing asli mboten tinulis ning iso diwaca. Lah isone antar malakut kalih malakut dunya, alam dunya niku mulai berubah. Bril, nek ora iki disampaikke bahasaku ning wong sing sak krungone ora iso do paham Qur'an. Menungso ora iso nuju ning Allah makrifatullah, mulakno kudu ana suluk, ana riyadhah sing priye Al-Qur'an asli maknane tafsire pripun. Ora sampean maca tafsir tok langsung nerangke ngene, mboten tiyang riyen niku. Ana lafadz iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bahasane sing asli munggo Allah niku napa? Diriyadhahi, diturakati, nganggo napa? Nganggo suluk. Suluk niku napa? Suluk ya nek Pak Anom ya lenglenging ndriya mangung-mangunggung. Nek cek ngene cek kuat kula, tapi nek kok nembang dhuwur wis tek suarane. Suluk niku maknane ambahaning raga sukmane manungsa iso riyadhah bil thariqah, akhire iso hakikat ngadep ning Allah langsung. Apa tujuane? Lah iki sing gawe para ulama, para kiai sing winasih, sing pinter, sing asli krana Gusti Allah. Niku maknane Al-Qur'an Qadim. Al-Qur'an niku mboten saged ditulis, Mbah. Lah sing Al-Qur'an ning donya niku Al-Qur'an ad-dunya. Mulane ditakoni Al-Qur'an Qadim po hadis, Al-Qur'an adalah Qadim. Tapi shohofah, mushafe Qur'an niku hadis anyar. Anyar. Sing gawe Toha Putra, ana sing gawe Beirut, ana sing gawe Nur Asia. Ana sing gawe dari fikri, ana sing gawe renara, kuwi sing gawe manungsa wis. Sing asline Al-Qur'an Qadim tanpa ditulis bisa dibaca kapan? Ketika Rasulullah masih hidup. Saiki Al-Qur'an kudu ditulis, wong ditulis edo iso rak do gelem maca Qur'an. Nyamari meneh. Terus ki Kang Nizam. Uripe ayam rumangsa aman tunungi rasa tanda yen iman sambar narimo najan pas pasan kabentina tir saking pangeran kabentina tir saking pangeran kelawan konco tulur lan tangga kang padha rukun aja kasia iku sunah Rasul kang mulia kabeh panutan kita Nabi Muhammad, panutan kita. Ayo lang
bakal ngangkat derajat senajan asor totol dohire anangin mulio mengkom derajat anangin mulio mengkom derajat lamun palastro ing pungkasane ora kesasar roh lan sumane den gadang Allah swarga nazalat alaihi musakinah bakal temurun ketenterman bakal temurun kepenaan bakal temurun posisi munggui Gusti Allah apa makom sing dhuwur derajate munggui Allah asor munggui manusia gak popo jenengan elek ning donya ning sendang ora apa-apa sing penting makom ning Allah niku wujuding apa ditakrif kalih Allah langsung wonten ten kisatul anbiya bahwasane wong sing kalih Allah makom derajate nalika dipendem niku kafane ora bakal remuk endi ana wong sendang makome kok dibuka urip makame dibuka mati wis pirang-pirang tahun kok jek wutuh niki makom derajate ning Allah mesti luhur sedulur iki ning Jawa wakae rak karuan nalika winginane buka tol gawe tol makom-makom ketabrak kabeh ules sing jek wutuh umbukan ning Jawa berarti nandake Jawa niku nggon panggonane al-a'la panggonane para wali ning Gusti Allah mulakno sampean rasa kaget nek Jawa kalih Mbah Sayyid Alwi Al-Maliki diprogram utawa digadang bahwasanya menjadi penyangga perdamaian dunia tahun 2045 sedulur kok saged Islam sing ditanam Rasulullah ning Afrika bubar saniki sampai delok Afrika Islam sing ditanam kali Allah Kanjeng Nabi sahabat tabiin wonten ten Eropa lebar Spanyol nguasai daratan pirang tahun 350 tahun punjul sakniki Islam ning Spanyol masjid ning Spanyol dadi gereja ning Islam sing ning Jawa wonge ora patek pinter wonge ora patek pripun-pripun lho kok iso iki digadang napa rasane sebab Islam ning Jawa niku wonge apik atine sing digadang muga-muga senajan to ino ning donyane iso luhur ning Gusti Allah dadi inti saking ngaos punika dungake nganten sing wau didonga jur intine dhewe men dadi wong sing apik munggu Gusti Allah rasa munggu para menungso intine niku apa artine muga-muga nek cara Kanjeng Sunan entuk sing jenenge wahyu kala sebo nalika menghadap Allah entuk rahmate entuk syafaating Kanjeng Nabi inggih punika wahyu kala sebo rumeksa ingsun lakunesta ngayawara kelawan mekak hawa hawa kang dur angkara senajan setan gentayangan tansah gawe rubeda hingga pu
pusing jaman hamatek ingsun nyirep geni wiso murko meperhardaning ponco saben ulesing netro linambaran sih kawelasan ingkang paring kamulyan sang yang jati pangeran jiwangga kalbu peputaning laku tumuju dateng Gusti zat kang amurga dumadi manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal dumadi mukti ingsun tanpa piranti kemuktian kemuliaan bisa sendeng sendang kulon endi ana kawula manunggal marang Gustinipun menungso manunggal marang Allah rakyat manunggal marang pejabat umat manunggal kale poro kiai poro pimpinan agomo nak wis manunggal niki bakal mukti sendang kulon mulakno pilpres ngesuk sampean gawe ayem tentrem Pak Noblos nomor piro monggo kuwi jenenge pilihan jenenge ngesuk kuwi opo kae pesta demokrasi pesta kok do galak-galak pesta yo mangan enak lah di duit ngesuk umpama ana sing mekai gawe tuku ut ngapunten ingkang kathah mugi-mugi wonten manfaatipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.